Kanthi tatas titis terang terwatsa dawuh panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Ali Masudi ngaturaken atur tanggapasana ngiras pantes atur panapi pasrah para tamu kakung putri kacena kadang sinoman karya muda caos pasgatan pungkasan terto sito pangundhaking rasa monggo pun kedapi wontenipun wonten kirangipun Sohibul Bait Bapak Suwata Sagotra nyadong duka ingkang kathah miyak sepining swasana nanjakne artis cinta nada elektron. Cinta nada elektron kanthi pangarsanipun Mas Heru. Niki katelah Mas Rebi napa disebut niki. Saking dusun Kliyangan Kawu Kedunggalar ngaturaken salam pambuka sinambi hangrantos rawuhipun cundhakaning lampah cucuk laku cantang balung. Mangke ngaturaken kirab kaping kalih kirab kasatriyan Sang Narpatmajan. Para tamu kakung putri sawetawis monggo kepareng para kadang cinta nada elektron musiknya Indonesia.
kau di sisiku. Biarlah cinta berjuta-juta menggoda jiwa. Biarlah rindu menggebu-gebu asal kau di sisiku. Aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu. Terima kasih Al-Arti Seken Cinta Nada Elektron Sasel Lipur wonten ngarsa para tamu kakung putri Tradara Pontosilo. Mbok pilih wonten daftaripun foto keluarga manten putri wau dipun seratan foto wonten mboten wau kula maos riyin kajenge mboten kundur mangke daftar foto manten putri enten mboten pun diparingne mriki mau dereng wau nggih monggo. Kula wasne rumiyin menawi wonten amargi wekdalipun jumben niki kala wau kula namung diparingi daftar foto keluarga Jaten. Menawi keluarga manten mriki dereng wonten asma-asma ingkang nggih mangke kasuwun para pinispo Bapak Ibu khususon keluarga saking Gorok keluarga saking penyanipun Bapak Supoto ampun kesesa kundur mbok pilih tasik wonten wekdal mangke mbok pilih manten sampun sowan foto menawi to wekdalipun mboten cekap mangke badhe resepsi kalajengaken foto-foto keluarga ageng manten putri. Nggih, dereng ketawis nggih Bu nggih. Cucuk lampahipun dereng mlebet nggih. Sampun? Mbon? Nggih. Cinta Nada Elektron. Mas Manggolo kapundhut foto kalian manten. Monggo. Mas Manggolo Mbak Domas foto. Telung dino. Oleh-oleh rono. Sing sedina kanggo wong liya
Bayu. Siang juga Jeng Susi. Alhamdulillah, sakit Nggih. panggih jenengan meleh nggih. Alhamdulillah wis pirang abad ora ketemu. Ya udah karo nek kok 10 dina. 10 dina. Kok abad-abad ki mbok kira tuwek ngono apa Lah piye? iya cek enom lho. Alhamdulillah. Nggih. Dasare tur yo iki masih suasana lebaran. Ora nek elek nek misale mengucapkan minal aidin wal faizin, Iya. mohon maaf lahir dan batin. Balik 00 neh ya Mas Bayu ya. Alias kosong-kosong. Bar iki ndang gawe dosa meneh. Nah, betul. Sok ben maaf-maafan meneh. Yes. Alhamdulillah saged sewang dateng pundi menika? Menika wonten Gorok Tanjung Sari Jogorogo. Lan piye keh? Rada mundur rene. Engko ngantek rono tak tabrakne nganu kowe mobil pokoke. Mundur. Nah. Mundur tolong. Derek Kirias ingkang kondang kaloka. Ya leres Jeng. Tira Eka Wedi. Nggih, alamate pundi? Sidowayah Jenggrik. Sidowayah Jenggrik. Ketunggalan. Alhamdulillah. Nggih. Dasare disenung sengkuyung cinta, Cinta nada nada elektron. Ini elektron yang penuh cinta. Iya bener. Alias seneng demenan kabeh Mas. Kaya demen lah. Alah. Oh penyanyine alim-alim apa meneh Mbak Ayu ki alim. Lah nek mbek banci-banci ngene iki dhek iki ra doyan. Oh ki banci ta ki? Doyan mbek wanita asli seperti ini loh. Oh ki sing asli. Iya dong sih. Delok matane Sepil jare. Wadon tek didelok ki masamu. Kono sepil jare. Apa mbok kira kene wanita murahan ngono apa piye? Lah iya to. Nek gak cocok regane nggih mboten, Mbak. Vecinan tok 250 saiki mundak ketok pisan. Apa? Wis ra payu. Oh wis ra payu. Apa meneh sing ngendang kuwi? Iya. Nek WA aku ngono kaya ya ngekeki puisi. Oh, puisine Karo piye? voice note ngene iki, Dek Susi, Ha-ha. andai engkau jadi kumbang, Terus? aku kembang, aku jadi apa jenis kumbang, Kumbang, tak ya. entup ngono. Padahal entupe gak fungsi lho. Dek. Nyek kowe. Lah ngomong kenceng manis sih Mas Dal Mas. Dadi ini wis gak patek ngalor saiki. Kelingan karo pemain ketipunge apa ora? Sapa kuwi? Alhamdulillah. Dhisik dadi among tamu terus manten-mantenan karo dirimu kae lho nang Blanglor. Ya. Berarti aku ketok tuwek men. Lho lah dalah. Ke jaman DE SMA to. Heeh. Lah piye lalehmu niki Mbak aku sunat tok trimo tak nggo dalan banyu. Kok ra Terus? fungsi. Ya tak terapi to. Alhamdulillah saiki tambah kuru ya Mas. Iya. Ketoke keracunan susu MBG iki lho Ketoke. ketoke. Mulane dadi awake ra kuru ngono. Iya, Ulo iya. salam ya Mas Nggih, ya. monggo, Jen. Kita muni ya jek enek sing ning ngarepan kuwi jane omah kuwi dibongkar sik ngono lho ya jane. Kaya apa? Lah mesakne tamu sing kono gak iso melihat kecantikanku lho Oh Mas. ya kecantikannya sempurna gitu. Lah iya, kuwi engke oleh ngelokne aku yo jare cucuke semoga. Ora yo mumet pemora Terus keri ngono Lah iya, tak uluk salam. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah ki dipisah ya Mas. Nggih. Sing ibu-ibu sing wedok-wedok ning kene. Ah. Sing bapak-bapake ning kono. Nggih. Lah, deretan kono kae eneke cah sekolah kabeh jikan. Kok sekolah? Jek SMA le jek num-num kabeh delokno. Apa enek sing tuwek. Nggih. Derek tepang Hangladiwano. Leres. Orang bilang tak kenal maka tak sayang ngono kae Nggih. to, injih. Dalem Susi Suslawati Mijil saking Tawang Mangu Jawa Tengah. Oh, aduh saiki ya. Asline aku mek Sidolaju wae. Nggih. Cedhake Monumen Surya. Oh, ngono. Tapi sekarang ikut suami. Oh, wis bersuami to. Sudah dong sih. Wong wedok ayune kaya ngene. Apa meneh ndek wingi kan sesasi utuh gak mergawe. Ya. Unak-unuk mbek bojoku dadi, Mas. Tadi. Dadi ki Alhamdulillah. alhamdulillah. Wingi tak preksane ning Bu Bidan. Bu Bidan. Jarine ki rodok cacat. Lah nganu sikile bocah wis metu sik sithik ning kene iki. Lah terus piye? Cilik turna. Lah iya, arep tak betotne iki kok ya senep. Nek ogak tek ngiwuh-ngiwuhi ngono kuwi. Cilik nganggo pentol Ki ibu-ibu ki nek sing ngono kuwi ora ta jane? Nek pas sambil metu sik ngono sikile nek ora. Kok ketoke trimo aku tok ngono. iya. Alhamdulillah ajatipun menika nganu ya apa jenenge Bayangkari. Nggih. Kang Putra. Nggih. Mas manten Mbak manten. Mbak Ijabe ndek Rina kapan Masari. Mas? Oh tadi pagi, Masya Allah. Dasare hawane udan. Nggih. Nah, engko bengi unboxing Mas, mesti Mas. Hah? Mbok jak ngopo bengi Mas? Oh tanggal abang. Oh, ya ampun. Ya. Layak. Mas manten rodok pucet. Tak omongi,
Nek aku nek tanggal abang nyoba sik apa piye, Mas? Nih. Tinggo pemanasan ben ra kecetit ngono lho. Lah timbang mbake tanggal abang lho. Layakne rada pucet ngono ya Mas ya. Nganu Mas lawewu apik-apik wisan kok. Nek 100.000 suntik putih Mas wisan. Ning dawung ngono lho. Nggone nanik biyen ya to. Sing grebekan kae. Wis dilereni ya Bu ya. Nah ya alhamdulillah. Saiki wis gak mangkal kok. Ora. Aplikasi saiki. Iya to banget. Enek Domas karo Manggala. Nek tem mriki jogetne napa mboten? Jogetne siap Manggolane sik maju Mas rene berempat ya. Kowe milih maju apa tak ambung siji-siji? Tak hitung 1 2 3 gak maju tak ambung. 1. Nah, rene maju Mas. Baris ning kene. Nah. Alhamdulillah ki nggone ya kono nyenggak ngono ya. Baris rene lho Le. Nah, madhep rono Mas, madhep rono lho. Nah, bayi wong tak angel-angel men to. Ya Iki sakjane wis do ra patut dadi Manggala lho iki. Iya kok wis patut wis rabi. Lah iki delok ana to. Karo Mas Mantene malah ketok jek cilik Mas Manten. Pemene Mas sing putih dhewe iki delok ana. Bayu. Maju to Mas. Piantun iso putih kaya ngono ya. Lah iya to. Cek sekolah Mas. Pun lulus. Alhamdulillah, pomo cek sekolah paling gendak gurumu to kowe iki. Wong pawakanmu ki ngene. Rada maju rene lho, nih. Kowe tok wae iki liyane mundur. Nah. Rada majune sithik, Mas. Lah dalah, iki dicolne. Nah, aku yang duwe ngonoan kok. Tenang wae. Sikil bayi mau. Oh, sikil bayi. Namanya Mas siapa, Mas? Lulus. Lulus. Siapa? Lulus. Cah ki mejen ketok iki. Awak gede ning gabuk. Apa lulus? Kowe po mengi apa piye to, Mas? Tak golekne undur-undur ya. Lah ketoke tek. Namanya Mas siapa? Tulus. Sing banter to, Mas? Banter, Mas. Tulus. Oh, lulus, alhamdulillah. Oh, tulus. Lulus kok lulus. Lah terah yo kene iki mejen nih. Nganu wis lulus sekolah ya Mas. Wis ndek pacar bareng. Oh dereng. Ora payu apa piye? Ora payu. Mulane rada diputihne sithik. Ora, wong ireng ki ireng manis lho. Ya ireng-ireng sepur. Lah ya akeh sing numpaki, akeh sing ngeteni. Anu iso joget apa ora Mas? Ora iso joget, bayu. Kan aku tukang terapi to. Terapi. Tak terapi ini bisa joget ya Mas. Ya. Syutingnya rada mundur sithik ngono iso apa ora? Pengene tak dungkang meteng lho kowe. Alah kok ya. Nganu tipung ya, Dik. Sing ngene iki lho, dung dung tak kentung ngene ya. Tak kentung kok. Lah ya tak kentung to. Lah nek mau Alah kupingmu wae. Ayo kene ning mburiku Mas. Nah, mburiku goceki bangkean Mas. ya, bangkean gocakan. Bangkean. Bangkean endi? Telah ya matane kira ngematne cah iki ki. Ngene lho tak warai jenenge bangkean ki ya. Kepala, pundak, lutut, kaki. Bangkean. Lah ning kene iki. Jawab bareng. Ayo kene goceki bangkean. Kok driji siji ki Ndang ngene lho. Lah, yo andak padha klontonge kok angel-angel. Dok maju ngene. Metu sithik ki mau kok ya. Kowe aja tapi aja mengisor, engko nek mengisor ndek Mukidi kowe. Terus rada mendek sithik, Mas. Oke, siap, yo. Gerakan iki maju karo mundur ngono tok wae ya penak-penakan. Kemawon. Yo, alah, ngene iki nek nggo terapi kencing manis lho yo nang ngene iki. Ayo Mas, tipung Mas. Siap. Oke, yo. Maju Mas. Mundur atot. Maju Mas. Lah mundur atot. Mundur. Sik to. Lah kepikil-pikil marahan. Biyo. Ki kan joget apa ora? Joget ae kebuk. Mosok. Gak penak nek kok mburi ki kok ngarep coba kok ngarep. Kene lho kowe iya kowe nek muntir ae tak gubek. Madhep rene. Nah. Wajahku ki ning kene. Goceki bangke. Alah kok mati ae to iki. Goceki bangkean. Nah, sijine. Nah, dimatne kene, Mas. Mek iki jane wedi apa gila? Wedi apa gila? Wedi.
Kok rupamu kok druwo kok ngerti aku wedi. Kayak bagus-bagus ae. Wong cantik kayak ngene kok ya wedi. Arep ngidoni malahan kowe. Wo lah dalah. Lah umi-umi ke. Ayo tipung Mas. Maju mundur ya Mas ya. Ya siap ya. Oke siap. Maju Mas. Mundur asyik. Maju Mas. Mundur atau maju. Maju. Iso joget tok muni ra iso. Iya. Sing liyane. Rene ya. Nek rono diambung lho. Nek rono diambung, pilih diambung apa ora? Ayo, aja mlayu. Ayo. Wong panggungmu kene ning pawon mek nyugokne geni kowe arepan. Ganteng-ganteng arep bong nyugokne malahan. geni. Iso joget apa ora? Mboten. Ora iso joget, kowe diwarai meneh. Salahmu ora iso. Yo, yo. Kudu diwarai. Kudune ngomong wis ngarep. Nah, eh. sijine Mas. Nah. Ya, yo. Madhep rene, yo, tipung langsung yo. Maju Mas. Maju. Maju. Wis sing ngetek maju cuk. Tanggung jawab. Ayo. Ambruk Angel ra umum. Ayo. Aduh, asur. Oh, Balik ra bayaran. ayo pilih bayaran. Balik ra bayaran. Piye? Rene. Pilih amplopan ora ayo. Darine sik. Balik dora bayaran, maju joget. Nah. Ora metu reokan dina iki, Lek. Nah. Cukup lagu wae ya. Sakne ketoke. Lagune nganu ya. Piye? Sing lagi ngehit lagi booming. Apa kowe? Apa ke jenenge? Puspita Nala ya. Oh, Puspita Nala. Bersama cinta nada. Nadane A mayor ya. Mbak iki Mas. Maju endinge bocah. Yo. Maju rene to, Dik. Ayo Maju do Mas sisan maju sini. Timbang ra nampa amplopan darine yo. Kusuma mulat leneng netra agawe sang sameng nala esemulir pahit matu lindri nyawang netramu maju besar lentir kuning aku kah rasa tresnaku Diri nonce katon kinelong tak ganti aneng jagat katresna Asik. Sok. Sok. hatiku andai engkau Cinta nada rekrut Moa Mbak Tira Eka Make Up sini joget Sidowayah Dengli
Aska Oke, kok, ya. Mada Sonpo Sluku kedengaran. Ayo Mas dan joget Mas ben itu amplop. Yuk. Sama-sama Jeng Susi. Nggih. Niki mboten sah nganggo reokan ya Mas ya. Ngagem reok. Manten wae. Reokan mboten Bapak Ibu. Lah gene ngeten iki niku. Ki masa ya nganggo reokan bareng. Gak kesusu balik to wong-wong ki. Yo ngalah Gusti alah. Gusti. Agak awit pisane langsung kok jungkel man. Ya ampun. Alah cinta nadak yo sregepe. Sik to. Yo reokan yo Mas. Ya. Legani wong kan yo ora enek eleke to yo. Yuk. Oh. Mas. Hey. Hey. Ya kudu nggo koprol ngene bareng. Koprol. Gusti. Komplit ya ning kene ya. Aduh yo. Ya basok tenan. Gon. Ya koprol ya to. Iki mergo nggone iki ya wingit ya to. Ya. Iki milih sing dhisik sirasik apa sikil. Nek sirasik 50.000 nek sikil 750. Mergane banjir nek BPJS. Leres. Nah milih sing ndi? Modal Bu nek loro-lorone Bu. Sing tanggung jawab sinten kok ya. Sing paling murah ki sing sirasik wae. Sirah, Sing sirah. paling penak. 50.000. Sing tanggung jawabmu sapa? Yo. Sinten? Mas Manten berarti sak keluarga. Yo. Intine sangka bapak sing mengku gati ya to. Bapak Suwoto. Pak Suwoto. Ngapunten nggih Pak nggih. Pamundutan tamu jenengan sedaya cucuke kon koprol sirahe sik Pak. 50.000, Nyukani 50.000 tolong dicepakne. Iya. Pokok nganti ra metu mantumu tak gendak pokok. Wih. Mumpung tanggal merah. Yo sangune disiapne sangune sawere yo. Yo piterah yo tokne. Ya keluarga Jaten ke badhe nyawer saged warga Gorok. Oi. Oi. Oi.
bali. Wis kloro-lor. Alah sakne ayu-ayu kaya ngono biyo. Bob. Sik. Bapak Suwoto aja sowan. Pak Suwoto. Sik, Pak. Gusti. Ora kok pasrah cepet. Iki nek 50.000 aku jek rugi lho, Pak. Lah aku mrono nebaknya enggak balik neh lho, Pak. Paling 75 lho, Pak. Lah iya. Pak. Mas Manten ya wis nyiapne lho, Mas Manten. Piye, Mas? Bisane tambahi, kok saya Iya. tak ngurus bapake sik ya, Mas. Gantian. Gantian. Pak sapa mau? Bapak Suwoto. Allah. Allah Suwoto, ya. elah bagus sih ya Ya. Allah. Lah iya to. Wong nek manis ngene iki ya. Iya. Pama jenengmu tak gendak pokoknya. Iya. Pripun lho, Pak? Sida, Pak. Alah mboten sopo. Allah. Ya ampun. Lah dalah Bu Jasmiati. Ditambah melih. Yo, macem loro sing digawa apa, Mas? Lah iya, biru-biru kita. Oh, tambahin melih. Waduh. Ra barbar ki kok. Anu, Mas. Ya. Kan lagi ning kene pertama kali. Iya. Ben berkah barokah ki dijapani. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Tukon bobok, tukon pilis laris. Larismu nang kono. Penglaris kuning kene iki. Eh. Cak telu ki gak duwe. Lah dalah. Mlebu kota amal. Kota amal. Plung. Ya aman kowe. Tambahi melih kota amal. Pak Suwoto, ya ampun. Laris. Mlebu kota amal sisih tengen. Plung. Mas Manten piye Mas Ida? Koprol neh. Kon gendong. Gus talah. Sinten wau? Request sinten kene kancane manten lanang. Gendong udelmu kuwi kok. Yo. Kok cepakne porong. Ngantek ora tak perkosa tenan kowe. Lah sak anakku ki. Lah iya. Yo. Donga sik. Ya salah. Aduh, Mas Manten. Oh, golek amane. Masuk nih kotak amal. Yo tambahin neh. Yes. Iya. Salaman sih. Istri siaga yang ngono wi kaya. Ora ngono lho. Mandake lagi kok bojomu tak ora oleh. Kok rumangsane iki kaya aku gak iso meteng, Mbak. Ngaku sih tok aku meteng iki. Wong aku duwe lato-lato lho. Tak salaman mek bojomu to, Mbak. Ada. Ya. Sok kaya beragapan ngono. Lah iya ta. Iki wis ya, Mas ya. Bon. Keluarga Jaten aja nyawer. Enek neh ora. Ki nganu wae nggo bonus ya. Ya bonus. Mergo sak keluarga ki kan menehi to, Mas. Ya. Karo nglangkai kursi. Kursi Mas. kosong. Tolong jepone Kursi sing mboten diagem. Nah, bahaya. Ketek ya bagus men to. Nglangkai kursi ya. Berarti tapi ngadep rono ki nganu. Apa jenenge? Anjor. Request Mbak Ayu jare gantine manten lanang sing tukang putu diambung ngono jare. Anu yo. Ketoke iki senapsu kowe dudu. Lah iya, ketoke nglirak-lirik awet ndek mau itu. Wong iki nek ngerti wong bagus langsung kebloh nek hasil iki. Lah iya to. Yo. Gaweanmu laras sudonen. Nglangkai kursi ya Mas yo. Ya. Karo nganu ngono. Ya. Tepuk tangan riyin Bapak Ibu. Ya Allah. Yo. Wah. Wes tenan geridane. Wah, donga sik.
Tepuk tangan melih. Halah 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 kaya apa ki nggo? Au. Tepuk tangan melih. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Hei. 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 Pripun kecewa? Kecewa, Mbak? Aduh. Mbak jare kecewa. Lah nyapa kecewa? Iki lho Mbak iki kecewa jare. Lah lek muni piye? Piye nih mau? Langkai kursi to. Oh, langkai kursi, Mbak. Langkai jane mek ngene. Ya iya. Tambahi mak cengkik. Cengkrik ngono bener ya. Iya toh, wong Oh, kapusan berarti di prank berarti. Banci ki terah ya jarene wedok. Kono banci ya? Edan. Wis ya Mas Bayu. Ya. Wis tak bonusi. Ya. Bari aku ndang adan, Mas. Iya. Wis bubruk iki lho. Sarungan apa? Rukuan apa sarungan? Ya dhuwur rukung ngisor sarung ngono lah. Pokok sesama ngono. Wong aku salat ite bingung kok. Lah bingung e. Lah ning kon sope lanang digurak wong wedok nono. Wong wedok digurak ning lanang. Lanang ngono. Tutuke aku ning tengah mimbar kene. Sah karepmu ora ya. Azat. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih cundakane lampah jeng Susi Susilowati saking Mloso Sidolaju Widodaren Ngawi kepareng Bapak Kiai Kamim. Bapak Kiai Kamim ingkang ndonga monggo kasuwun tindak mriki Bapak. Didadak kae lho. Penggemar beratmu dada kok ya. Lantuk-entuk. Ala keri-keri jadi. Jih, monggo Al-Mukarram Bapak Kiai Kamim hastungkara doa panutup sasana wedal kula aturaken sawetahipun. Liridhai ta'ala bisafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan illa ngurusain Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallam radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika jama'in bainahuma bi khair. Allahumma alif bainahuma kama tabana adama wa hawa. Allahumma alif bainahuma kama tabana yusufa wa zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama tabana ngurusin. Allahumma alif bainahuma kama tabana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa siti kodijal kubro. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas salim alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhir doa wa muwaffiq ila amang tarik wa hukumikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Al-Mukarram Bapak Kiai Kamim Purwo Madya Wasana saderepun katutup
keluarga Jawa Tengah kapundhut foto keluarga Bapak Karis mboten kata lompen keluarga saking Bapak Sutrisno Bapak Suparman lajeng Bapak Supriyanto kalian Pak Agus Mas Budi ampun kesa kundur mangke foto kalian teman-teman kekalih kalian keluarga nggorok sedayanipun Purwo Madya Wasana monggo katutup kanthi maos-maosan tahmid utawi hamdalah alhamdulillahirabbil alamin Bapak ibunipun kemawon dateng ajeng kula pilih mantanipun tasik foto nyumanggaaken saking MOA Mbak Tira Eka Make Up ndongapaken kunduripun para tamu kakung putri Bapak Suwoto Bapak Ibu pisan dateng ajeng Jawa Tasto tebih saking raos panendung ngersakaken kundur monggo para kadang cinta nada panutup saking MOA Mbak Tira Eka Make Up Eka meje saking Sidowayah Jenggrik Kedunggalar Ngawi Sinengkuyung cinta nada elektron Mas Heru Kliangan Kawu Kedunggalar ugi para kadang juru foto syuting kalian Askanada Sonpoh Surku Kedunggalar matur suwun kula minangka pambiyawara Bayu Imanto miji saking Widodaren Wetan Gedingan Walikukun Lenggono kathah kalepatan nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.